Siwal, siwal, siwal. Jarang sing nanggap ya. Lah iya. Aja kuwatir, bar iki obat nular sing padha nanggap. Lho iki piye nek cocol dhewe-dhewe. Lho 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 kok ngalah kabeh. Anu wis wayahe adus kok. Oh wis sore ya? Heeh. Tukang loro ya. Ayo adus ora. Tukang loro. Sampeyan adus ora? Gak, aku engko keterangan ora wis terus. Tak dusi? Heh? Tak dusi? Mbok iya. Kosoki lho tapi. Jan-jane kene. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu ya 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 nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe. Jadi mas anu putune bungkus nul roh aku seneng kena tanggo gawean. Kena nangis engko malah dipotong bayaran nang. Seneng ya seneng. Kok ane ya apa model ini. So nek prenan kena engko dolanan putune bungkus nul aku. Batine caki ngruki cara tuku regane piro ya. Adane dolanan. Ayo Dik. Jan-jane. Lo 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 lo.